Iya. Eh, kanca-kanca ning malam kelima iki Piye? isih do bergas, isih do betah, isih do waras, Nduk. Oh lah iya. Ayo jan-jane ya awake kesel ning rak ya ora dirasake. Iya. Mergo nek dirasake iki ya dadi lan kesele kok. Iya. Aku barang ki sing tak keluhke sikil. Wah iya. Arang 5 dina ngeprak mongko aku saiki nek ngeprak wis ya wis sak muni-unine wae. Oh lah iya. Rasane ya wis ora karo-karuane ya ora apa-apa betah-betahke, Nduk. Iya. Heeh. Iki tak templeki koyok 5 iki sak sikil. Sak bungkus tak nggo kabeh. Men. Iki kok ya maruk. Ora kale maruk men rada kacek rasane. Oh iya. Ngaturke kula nuwun, Nduk. Iya. Ana ngersane para warga masyarakat ing Kalurahan Wareng kene. Iya, Mak ya. Nggone para warga masyarakat wis kelakon ngleksanani upacara adat. Iya. Sing dadi panjangka lan gegayuhane ya kuwi rasulan, Nduk. Oh iya, Mak. Utawa sedekah bumi utawa bersih desa. Iya. Mula awake dhewe wajib ngaturke sartane wajib ditokke gendinge lancaran bersih desa. Oh iya. Kejaba saka kuwi iki kene iki Kelurahan Wareng iki kelurahan rintisan budaya. Oh iya. Dadi ya sesuk bakale nek wis munggah ning desa budaya Iya. utawa kalurahan budaya iki sesuk bakale pikantuk bantuan gamelan saka pusat. Oh iya, Mak. Dadi umpama awake dhewe utawa sapa wae sing ditimbali wayangan mrene iki mung nggawa wayang tok. Iya. Gamelane kagungane kelurahan kuwi ra wis kepenak ngirit anggaran barang to, Nduk. Oh lah iya. Ngaturke panuwun sartane nderek mangayu bagya anggenipun para warga masyarakat Wareng sampun ngleksanani rasulan utawa rasul utawa sedekah bumi Kalurahan Wareng ingkang taun 2000 kalih dasa gangsal menika nggih. Iya, wae iki kok ngawur. Ana temane Ana menika rasul Kalurahan Wareng tahun 2025 mengusung tema manunggal karya mrih raharja. Manunggal karya mrih raharja. Dadi apa jenenge? Mbuh. Karyaku tegese. Karyaku teges tindakan utawa implementasi, Nduk. Oh iya. Dadi seluruh tindakan sartane seluruh alokasi apa wae iki didadekke siji. Heeh. Murih raharjaning Kalurahan Wareng saka wiwit saka taun 2020 nganti sak teruse selawase. Amin, Mak ya. Dongane kanggo Kalurahan Wareng ya, Nduk. Heeh. Muga-muga anggone wis kelakon nglaksanani rasul utawa sedekah bumi iki muga-muga tansah pinaringana parahayu wilujeng nering sambikala adoh saka rubeda. Amin. Sakwuse nganake sedekah rasulan, sakwuse padha tirakat nglumpuk dadi siji. Heeh. Muga-muga tetandurane para warga masyarakat diparingi dukut sewu tuwa ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh. Amin. Para dedagangan iso kulak murah adol larang. Amin. Sartane para pegawe-pegawe sing padha sekolah nuntut ilmu neng bangku pembelajaran muga-muga diparingana gangsar lancar gampang sartane dikepenake dalane digampangke dalane saka ngersaning Gusti Allah ya Nduk. Allahumma amin. Iya. Ngaturke panuwun ya, Mak. Iya, ternyatane rasul ngene iki sing penting dongane. Oh lah iya. Kejaba saka kuwi ya iki mujudake sedekah sartane anggone mujudake wujud ya kuwi nggone para warga masyarakat nindakake dana driyah. Iya. Utawa sedekah ya sedekah. Sedekah bumi kuwi ora kok jeneng musyrik, ora kok jeneng nyembah marang sakliyane Gusti. Wong nalikane kenduri kuwi sing disuwun iki ora kok pedanyangan ora ning ya bener pancen nuwun sewu kaya dene adat lupya sing wis kelakon pedanyangan kuwi pancen sak biyantu ngayomi para warga masyarakat nanging nek ora saka kersaning Gusti kuwi tangeh kelakone. Oh lah ya ngono. Mula para warga masyarakat ki padha bersyukur ana kersaning Gusti. Iya. Sarana sedekah ngetokke wulu wektu hasil panen saka
bumi ing Kalurahan Waring kene. Oh iya, matur nuwun. Ki salam-salam, Nduk. Piye? Kanggo sedaya warga masyarakat Waring Wonosari Gunung Kidul. Iya. Kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul ya matur nuwun. Kanggo paguyuban Pandaki ya matur nuwun. Iki mau ya awake dhewe wis diampirke neng daleme penyanyi Pak Giyanto. Oh iya. Neng kono diingoni, Nduk. Wah, dadi aku le tekan kene aku mau wis ora maem, ora kok le teges kepripun-kepripun kalian para bapak ibu panitia ning pancen weteng kula wis wareg. Oh iya. Sesuk mawon kula tak ngenteni soto apa sop mbok menawa. Iya. Lah wong kula niki wau sore wis wareg kok Pak Ibu. Dadi ya sesuk wae aku sarapan ki bar mayang ki wong nek pikirane jalan terus ki ya wetenge aku saya ngelih. Iya. Mane sesuk tak iseni soto apa sop apa syukur-syukur mie ayam ngono lho. Mie ayam sesuk-esuk kuwi teneh blondot. Weh. Matur nuwun. Iya. Iki anu, Nduk. Piye? Ngaturke panuwun ngersane mbane Bapak Panitia Rasul iki kajibah pun Bapak Panitia Rasul pun Bapak Duko. Heeh. Ning antarane Padukuhan Waring 1 terdiri dari seluruh lapisan masyarakat Padukuhan Waring 1, RT, RW, lembaga, Padukuhan, PKK dan Karang Taruna nyawiji dadi siji. Iya. Ku yo ngaturke matur nuwun kersane penjane Pak Lurah Waring, penjane Pak Ari Wibowo SIP. Iya. Uga penjane Pak Ketua Panitia ya kuwi mau Pak Dukuh Waring 1, penjane Pak Wasono. Pak Wasono. Penjane Pak Wasono panutuping ngatur wabillahi taufiq wal hidayah. Ngawur kowe iki ora nek ora saka dawuhe Pak Wasono kowe sengara tekan kene. Ya mula matur nuwun, Nduk. Iya. Banjur ana seksi kesenian dan acara penjane Mas Rio Triaditya, matur sembah nuwun. Ki awake dhewe tidak sendiri. Lah Dikancani karo penjane Mbah Baut. Baut. Mbah Mur. Mbah Baut karo penjerane Mbak Niken. oh iya. Ya diaturi tindak panggung, Mak. Iya. Wong mau wis rawuh sajake wis rawuh ke setengah 11 mau kok. Iya. Dadi cara dene wong mertamu ki suguh lungguh. Arwe iki wis kecekel saiki mengari ngaturke panglipur ngersane para warga masyarakat. Oh iya disepati apa? Diserampatke Mas, monggo. Oh menika Mbah Baut. Oh dece. Tak kira sing nganggo jagat iki. Siap. Oke, Bos. Digancel. Orang mau kalah itu dadi kowe
Wis nganti mak cingkrik kok isih arep hae. Mbak mau tobrokke wae, Mbak. Lah karep kula nggih ngoten ning malah gocekan siset lah aku ya melu ambruk. Ora ngono. Biasane nang ngono kan mau ngiri. Ya. Ngerti rumah tangga romantis yuk panas. Ya. Ya nek kono ngiri awake dhewe nganan lho. Lah ya kok ndak tabrakan. Wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah, kuru-kuru waras. Alhamdulillah salim rumiyin. Nggih, wah, nggih Aduh, astane Mas Dalang iki lho Napa, Mbak? aluse. Wangine. Wangi koyo. Yo 50-50. Kuwi wis kemrosak akike sak gedhen. Diganjel sisa. Aku ki saya tuwon ora tak ganjeliake ki biasane miring-miring ini ki menimbang ki tengen ki. Ani-ani. Nggih, ingkang baken ngestokaken dawuh wilujeng Mbak. dalu. Kula Nggih. sowan kalian bojo kula Mas Dalang. Nggih. Pripun kok kados sing mirsani bojo kula aneh napa? Kula arep tak dudut akike ngono jebul ganjele mencelatmu. Wah, lah Rosak. mboten saged. Ganjel semen kok niku. Lah nggih. Iki kula las kalih drijine kok. Dadi ben aja nganti lepas kok nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun niku alhamdulillah sowan Nggih. melih wonten ing Wareng. Sowan melih wonten ing Wareng. Alhamdulillah rasulan, Pak. Kok winginane aku bar mrono kuwi. Ngendi? Kono kuwi. Ngopo? Juga gresek kono kae. Lho nyambut gawe ora kudu ngene iki, sing penting halal kok ya lho. Iya. Lho juragan gresek munggah haji ya eneng kok. Oh, lah iya. Lho seniman sing blasak ya eneng wae kok maksane. Mulakno sing wong urip ki kudu paitan ngati-ati. Nah, Bener, Mbak. Urip ki cakra manggilingan tidak selamanya awake dhewe ki oh dadi cokro ki saiki tukang giling. angel. Angel kepitu. Lho, lah mula aku ya pas. Kowe pas Bengi iki nganggoku kuning. tegese. Urip iku kudu kebak pengati-ati. Kok kuning kok ngati-ati ki apa? Lah nggih no kan Tandanya persiapan hati-hati kuning. Merah ki berani, Berani. kuning hati-hati, Hati-hati. ijo ki jalan. Jalan. Jadi wong ki senat nek wani ya kudu nganggo hitung-hitung. Aja mung waton wani. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi ya aja wani-wani. Oh, Nggih. tiwas pun kula digenaki niki mau. Terus pundi? Lah wong liyane do seragam pink kok jenengan lak yo duwe. Lah kok ya kebangetan mosok no sinden ono bintang tamu kok nyilih seragam PKK. Kok ngawur seragam PKK. Lah kan wedok reneng mung kok PKK kok lanang kan ya bener niki. Lah iki ora iki sinden ora anggota PKK. Oh, berarti kan ora diakoni PKK kono ki. Awak sinden can nuduh PKK kok. Oh, tak kira-kira rombongan PKK kaya. Nggih, kene tak uluk salam. Saderengipun kula tak uluk salam Mas Dalang. Nggih, Mbak Niken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Kula nuwun katur warga masyarakat Wareng lan sak kiwa tengenipun marak sowan kula Niken Sarintem kalian bojo kula Baut. Kono ora trimo. Hai. Ya Bojo ngono kula kuwi Baut. lho, jimun. Ya wong kene sing lakoni ikhlas kok. Tonggo teparo do panas iki lho. Kula niku los di bojo ngenten iki los kula niku. Kepenak teng atine. Lah kok jenengan do panas. Sowan wonten ing mriki mugi katampi kandrone penggalih sepisan kula nderek ngalap berkah mugi lancar sedayanipun. Amin. Kaping kalih menika nderek kula nuwun katur warga masyarakat mbok bilih pun tenggani sedaya jajaran desa perangkat desa wonten Pak Lurah, Tak kira nek jajaran Among. genjang. Pak nek mboten klentu asmanipun Pak Ari Wibawa. Ari Wibawa. Ari Wibawa. Ingat jenengan kalau nama penyanyi yang dulu Mas Ari Wibowo. Oh iya iya. Madu di tangan kananku ya racun Yang meracunimu. Racun kok nuding kono ki. Iya, nyatane yo kene gelem keracunan. Keracunan apa? Aku? Iya. Pancen kamu itu pinter meracuni hatiku. Nyatane kowe kok arep kok ngono ya luluh karo sing kaya ngene kok. Ya tekne kepepet. Aja didelok casinge, sing penting ke sinyal. Apa sinyal apa, Casing Mbak? apik nek sinyal undulap-undulup ya padha wae. Mending sing los. Lah nek jenengan ki ya blas mung casing ya spray. Ngadep rono.
Lho, lah Purakit mau ki bocah-bocah. Lho, lah kayak lak Superman to. Batman to. Aku nirokno ibur malah gejungkel ning galengan aku. Nonton TV kan. Ngestaken dawuh caos panglipur menika. Ki anu Mbak, dungane mpun jenengan. Donganipun idem ingkang baken sedaya Wah, warga nggih. masyarakat pinaringan sehat bagas waras. Dudune wareng. Nggih. Bi. B tegese. Warga masyarakat ayom-ayem tata titi tentrem. Amin. A. Amin muga-muga ayom-ayem tata titi tentrem. R. Ra ono donga liya muga-muga ayom-ayem tata titi tentrem. A. Ya ndedonga kabeh muga-muga ayom-ayem Waras tata apa waras? Lah Waras iki apa waras? sing angel iki. Apa? Eng. Engko do ndedonga mugi-mugi ayom-ayem tata titi tentrem. Ya iso engko do ndedonga. Aku kuncine urip kuwi kok ya lho. Sugih bondo ora ayom-ayem ya padha wae. Ayom-ayem tata titi tentrem jumbuh kang ginayo sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Wis iku wis menyeluruh pokoke. Jane ya nggonku rasul iki. Gune jenengan ki rasul? Iya. Lah kok Lah tekan ngopo? kene lho jenengan ki. Lah ya Kudune ngerti. rasul kan yo Lah ya ngerti dhewe. kok ngayahi job malah. Lho golek tombokan no. Jebulane mergo butuh. Kadung saguh kudu tuwuh. Oh, Nah, dadi awake ya dhewe kudu profesional. Oh, ya repo rasul kae ya kudu ditinggal. Nah, nggih. Nggih. Wonten Namolo. dawuh Pak Dalang. Namala Mas. matur, Mbah. Oh, nggih. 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 Sugeng dalu Mas Dalang saking kula Pak Rohadi nderek streaming kanthi layar lebar di tempat wisata Curug 7 Bidadari. Wah, nyuwun lagunipun Podang Kuning kalian Sisi Deman, matur sembah nuwun. Salam budaya, lestari budayaku. budayaku. Dari Sekar Gadung, Kecamatan Sumawana, Semarang. Oh iya matur nuwun. Ana neh. Ada dari trio Wek-Wek di Hong Kong. Salam-salam buat yang live streaming request lagunipun Ninggal Katresnan. Buat Mas Dalang Yusuf dan rombongan semoga sehat selalu dan acaranya berjalan lancar. Amin. Amin. Iki anu Mbah, Pripun? transfer 100.000 Mbah iki sing saka Hong Kong iki Mbah. Saking Hongkong. Nggih. Dugi mriki wutuh niku. Ayo Lho wutuh kan ya. ya ada lho saka Hongkong kan ongkire larang. Kok Kok aja sik- tekan kene kari 30. Ongkire larang ora nggo nek transfer ki ora nggo. Lah aku nek tuku kene ongkire kok iki saka Iki Hongkong adoh. beda transfer duit ki langsung lewat HP utawa ATM cetit. Lho kok ora pecah duite anu HP-ne nek ketiban duit ki. Ora duwite iki mung wujud saldo ngono lho Mbah. Wah, Angel sesuk iki. kula nyilih saldone jenengan. Ora saldo ki ora ana wujude. Rono wujute. Lah kene kok disimpen ora nang wujude Pun bedo. angel. Wis engko tak jelaske. Wong Kowe iki tuwa nek- ora paham ki ya ngono. Niki wingi kuwi, kula kan buka rekening. Nggih. Mualah ngubek-ubek rekening listrik. Lah malah Rekening konslet tak Gonbang buka lho. iki. Jare bukaan rekeningmu. Lah gini kaya ngene iki yo endi sing kon buka. Malah kesetrum aku nek Angel niki. Lagunipun Podang Kuning. Podang Kuning sik iki iso kae iki. Wo. Saking Pak Kadus ngampleng ngelampeng. Ngampeng. Pak Kadus wani ngampleng ki bahaya ki. Ngelampeng. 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 Mangke nyuwun lelagon jam 12 kalian nyidam sari, oke. nggih. Gending menika kula aturaken dhateng warga masyarakat bareng. Nggih. Mugi murah sandang mangan kasembatan Kang Jinaka saha katur dhateng para keluarga besar dusun Ngelampeng. Oh iya. Oke, engko. Iki saka Pak Giyanto, Mbak. Aku mau yo eneng, Pak. Nyuwun lagunipun Sisi Deman katur Mbak Ririn Ciprun, Bu Sri Hartati, Mas Kun dan adalah anggota Wadaku dan Banyu Biru. Oh iya matur nuwun. Sawerane wis ditampa. Engko tak nggo pemberdayaan awakku dhewe. Oh nggih. Nggih. Niki Sinden, ugi sinden. wonten. Oh nggih. Nggih. Menika. Kok tipis, Mbak? Pak Wah. mau saka kono lho. Lah Pak. kula niku ketoke tipis ning yo. Asline Ampun dipirsani kandel iki tipis. ngoten niku kok apa enenge. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagu pepiling utawi Selendang Biru. Salam-salam kagem payipun Bapak Lurah Mareng, Bapak Siswandi kalih Ibu Kuniah dari angkringan dan gorengan depan RSUD Wonosari sawer 100.000 matur nuwun. Ampun ngilang-ilangi lho jenengan. Pak, Lah piro? Pak. Kuwi Pak. 100.000 ki lho tulisane iki kok tekan kene 50. Wah niku kan 100 niku rencana. Nggih. Rencana niku bisa terwujud kan 100 niku program.
Lah, caire 50 niku. Proposal iku 100 yo pencairan 50. Ning wis dijabarke diumumke 100 iki lho, Mbah. Lho saged mawon Lho. nembe rencana kon nika yo nek nggen dusun nika lho anggaran 100. Ternyata dijokke cair 50. Wah ya wis ya, Mbah ya. Kan Ora gawe. Nggih. Tak nehke sinden iki engko. Oh nggih. Saweran-sawerane aku ora sudi nampa jan. Nggih, kula niku mboten tau nampa ming kula pendet. Lah nampa dine nek pendet jupuk kok aku yo. Iya. Lajeng napa meleh? Nggih, sabar Pak, nggih. Nggih. Heeh. Saking grup Jakarta pun Bapak Haji Surawakiman. Oh, Pak Ya. Jakarta. Nyuwun tembangipun podang kuning ditibake kembang kemangi. Oh, sambel kemangi mbok menawa maksudnya. Nggih. Iya. Kula tujokke dateng juragane tempe penjapun Dek Puji kalian Mas Sukris. Grup kalian Eko. Juragan Kambil. Oh iya. Nggih. Kagem Mak Dukuh juragane Wedang kalian Ibu Supat. Kagem Dukuh Kamto. Asace gorengi alon-alon apa iki? Alah, niku wau angel men to. Napa ne? Enggak. Lho kok dijikok? Sing dulungke gur amplope, Pak. Jerone iki wis dijikok. Ora apa-apa. Iki kaya bali rono, Mbak. Ora iso maca ora apa-apa wong narep pinterke diragati kok ora ning ragate kok kon iso maca. Ya nya. Nah, Ah, wis. Andrani ponak aku ora tak ragati ya goblok tenan kok. Nah. Ya. Ya, ning ngene iki to. Assalamualaikum. Oh, waduh wae jenengan keragatan ya iso ora iso maca. Ya lek kepiye to lho, ponak aku SPPP 30.000. Iki 100 lho, Pak. 100 iki semene mbane. Assalamualaikum Pak Dalang, saking grup Jakarta Bapak Haji Surawakiman nyuwun gending podang kuning tibake kembang kemangi. Kula tujuaken kagem juragane tempe, Dek Puji kalian Mas Sukris, grup kalian Eko juraganipun Kambil. Nggih. Kagem Pak Dukuh juragane Wedang kalian Ibu Supat, kagem Pak Dukuh Kamto asale gorengi alon-alon mawon. Benah ra kalap tempene iki. Lah ketiban Kambil kesiram Wedang lho perang ijo ajur. Tempene iki lho. Lah masakno tempe kok diwur Kambil kesiram Wedang. Lho prage kur mlosok tempene. Iki Mas Sukris, grup Pak Eko juragane Kambil. Iya. Pak Dukuh juragane Wedang. Lah ya kok awor karo tempe. Lho ora ajur tempene ora. Lah kan gorengi. Digorengi yo mosok ketiban Kambil ora ajur ya. Yo pisah. Cenane kok yo. Wis kok tempene tak urusane. Lah nek tempemu pe ngrumaken dhewe. Nek nganti ketiban Kambile Kanto. Ngawur. Masuk. Kambile Kanto. Nanti ngoweh aku. Gusti Allah nganti ngoweh. Iki ana neh, Mbah. Napa? Minta lagu Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Salam semangat kagem Pak Lurah, kagem bangun Kalurahan Wareng. Ya. Amin. Dari Kumawa, Jakarta. Oh Jakarta lagi nih banyak yang lihat streaming di Jakarta no. Dari Ciludek, ngerti? Cilet. Ciledug. Cilodek. Kalau kakak bisa ngomong bahasa Jakarta, jangan ngomong bahasa Jakarta. Denger, katanya Ciludek. Ciledug. Deketnya Ciwalaka, Cikoko Beluk. Ya manute. Napa meleh menika? Apa melih? Iki ngaturke panuwun, Mbak. Iki pamirsa YouTube tembus 4.000. Alhamdulillah. Lah ora gelem rangkepan nganti do tembus ki penonton ki. Wah, penontone 4.000 tembus kabeh. Maksudnya tembus iki bisa Tegese- mencapai. Nah, Oh, sing Enak arisane lho tembus Sing arisan. mirsani iki 4.000. Oh, tak kira ki dok. Oh, malih. Anu ayo Bu nggih grup dhewe kene Bu nggih diwaca kene. Mriki nggih, mriki napa mriku? Non. Kene aman kene. Sanding jarang kok sapa nyepoke dijarangi kene. Monggo. Nggih. Duh iki kok wis suwek iki. Malah. Alah wong sing nyuwun. Keneng meneh aku ki. Sapa sing nampa mau? Via to? Wah, wis ya bener. Kene tak lasne kono. Ono tulisan kok dadi masalah.
Lho, Ki yo kene ana, Mbah. Apa? Sugeng dalu Mas Yusuf kula Mas Jendol saking Baturna Monogiri nyuwun lagu Sida apa ora. Oh, lah ya Ora. mbuh. lah ora nek njaluk lagu ra sida, ora. Lagune napa? Mbuh iki. Sida apa ora mbuh iki. Lah duka. Lah duka malah takon. Lu padha pasisa sampean malah daran kanca-kanca. Nah, Saking musiran nyuwun lagu manis. Iki tulisane manis lho, mosok lek maca ora karo mleci. Manis. Saking Mas Musiran nyuwun lagu manis, Dik. Dik, Manis, Dik. kowe kencing manis. pancen. Pancen manis. Gak aku. Sadurunge kencing manis. Tak karepmu. Nggih, niki. Nggih. Tresnan kula tampi alhamdulillah, matur nuwun. Nggih. Monggo. Namala iku akeh banget, Mbak. Tak Nggih. wacane saking grup Pandemen Dalang Yusuf nyuwun gendhengipun puyung kula aturaken dhateng Mbok Siti saking kula Wiwin PS Baturretna. Oh ya. Oh, Batu Retno. Terus iki ngaturke panuwun juga karo sing rikala semana rawuh ning gubukku, Mbak. Oh, nggih. Penjarepun Bapak Wasdani Ketua LPM Kal. Ya. Penjarepun Bapak Wasono Pak Duko Faring 1, penjarepun Pak Mujono Pak RW. Ya. Penjarepun Pak Riswanto pengurus Kalurahan Rintisan Budaya miwah sedaya panitia Rasul matur nuwun. Ki nyuwun dulur-dulur panitia nyuwun lagu Caping Gunung Dijenglengke. Oh ya. Ki dhisik dhewe wae karena kula karo njalani iso tekan kene iki karena para jasane para panitia-panitia iki. Nggih. Ngaten. Kula Dadi sing telepon ugi Pak Wasdani. Nggih. Iya ta, Nduk? Ya. Sing telepon rikala semono Pak Wasdani. Terus langsung dilunasi. Saiki. Lah mula pilek aku. Terang wis entek anggar aku. Genah wis entek nggo takjilan Dik poso iki. Saping gunung Kaping menika. gunung Nggih. pun jeglengaken. Nggih, jenglenge. Ya. Dikancani, ayo bluk. Oh ya. Sapa bluk ki sing cetha to? Mbak Yoga, Mbak Yoga. Oh, Mbak Yoga. ki bluk. Heeh. Mbak Yoga kene Mbak Yoga. Mbak Yoga. Bluk Ini iki gur Mbak siji Yoga. nenek loro ora bluk-bluk. Ora panggilannya. Kula jenengku kan nikening panggilannya Sarintem. Oh. Tenan. Yo bener nganti mak bluk. Bluk. Untung. Selamat malam Mbak Nike. Selamat Selamat malam. Wah. Mbak Yoga. Iya. Malam bluk. Ngopo? Arak ngincer wae. Sida ora kerespon aku sing enak iki. Jenengan bawa caping gunung. Ya. Terus aku karo bojoku sing jenggleng. Nah, Nggih. keroncong mawon nggih. Kok Kok keroncong piye le jengleng, Mbak? Jenggleng kepiye? Jengleng. Sing arek Cumun, ora ngono. Nek keroncong. Enak le nyolot dadine. Ayo nak, bareng-bareng yo. Bismillah, punawiti. Mau cinemro ya. Saben bengi nyawa Sik ana sing keri nawolane. Kok kan usul mawon. Iki lho, saking penggemar wayang kulit nyuwun lagunipun ayang-ayang katur sedaya warga ing Kalurahan Waring. Mugi sami paring kesehatan telah kelancaran sedayanipun. Matur nuwun. Ya. Maka, Bro. So bareng ini ki sip. Niki lagi. Angel lho, bareng ki angel. Angel pangsenane kadang selisipan kok. Brand tenan iki lagi. Ha iya, Brand. jos. Brand. Kangsenan maksudnya arep mangkat bareng. Iya, ayo. Iya. yen memajang mengkara jalan kuning. Wah, Tak mati pokoknya. Gak kecup. Saya tidak kedip pokoknya.
Ngepaske kan lho Pak ya. Pokoke rasa Fokus ngerti. lho, Mbak, dikudu Lho, fokus. kuncine gur ning pengendang. Ya. Oh lah iya. Kembang wae no. Kowe iki pas kembang ngono te pengendange masuk angin suwe aku lek ngenteni nganti ngene iki terus. Ya. Ya. Kembang wae petang Ipet satu bengi iki wae. gono aha Yo. Urung kono ngene kok. Lho ketok saka kene iki ya. Luwas sithik le, ketok drijine dileke. Kodan. Oh, nah itu mencuri setar itu. Lah tak kira kowe niki ra kanggo, Je. Lho ra tamatke segedi. Pinter berarti ora kewan nakal. Iya. Ngakali wong tuwa iki. Dosa gede wong tua tak akali itu. Lah kono kok. Iya, Ding. Kono. Ya, wis. Kowe ngemakno ngendino Bu, aku tak ngemakno kono Bu. Iya, aku yo ansek iki rodok semaju kira, Pak. Iya. Pacitan. No? Oh. Cara aku wani tak entekke. Lagi wani ora? Lho ora lho gede dhuwur kok ngono kok. Ajur aku wani karo kayu. Lah kono nguleke aku ndadahke. Lah kan nek sing jenenge dadi wong tuwa ki anak putu akeh ki kudu iso ngemong. Ngomong ya ngomong lho sing mari njeblok wong tuwa ki ya kaya ngene iki kokean sing dimong iki. Lah witekno wong wis bagiane kaya ngono arep kepiye? Ngerti ngono kuwi ora tak bagi dekne malah. Ayo panas. panas udan panas udan Kowe iki rasah nyawang aku. Memang pesonaku ki ngono kuwi. Arang-arang sing kuat nyawang aku ki. Tenan wingi ki enek sing nyawang aku setengah jam opnam kok. Ojo GR. Lah nyatane terus Dadi panas. panas aling-aling capek guna Ayo Mbah. Dicopot men sangar. Mas yo. Menek. Salah. Gulung. Yo. Zuk. Was.
Iki dolanane anakku. Astagfirullah, iki lho kaya Mbah Baut bisu Mas. Iki kaya Mbah Baut. Lho nek Ponorogo nang jaman biyen kan nyokot pitik ngono kuwi. Nek ya pitik asli ora pitik mainan. Wah ragat yo larang. Pitik asli ki jago 200 iki 30 wis. Mbah Baut unine kepiye? Kene unimu ki klerak-klerak ngono, Pak. Kepiye meneh? Wah. Wah lek ketoke pitik malah pekok. Delok kepiye meneh? Sep. Aku yo Yo biasa. ning yo apik lho nyokot. Apa lho? Aku sangar to. Ponorogo Mas, nyokot nganu, nyokot pitik. Lho modar tekan Ponorogo nyokot pitik. Ponorogonan Iki mau wis Ponorogo Mas. Dong terus tak bedang tak. Don. Entek eneng ingkung gedhe ya. Kayak dikudungi ngene kudu. Malah wangun ngono kuwi, Mbah. Wangun dengkul pecah kok. Anu gek ono karbit sisan. Sesuk men mateng. Sembrono. Ambune opo iki Pak Karyanto? Bar gua ada terasi. Ambune terasi. Ora apa-apa ketoke sih luwih mampu perbuatanmu. Iya. Lah nek kur mampu terasi wis disoklin ilang. Nek tumindakmu angel ngerti tekan. Udu perbuatanku. Terus? Isih mampu lelakonmu. Iya mau bagusku kaya ngono dadi kaya rusak. Bagus Mau opo? dong njaluk selfie karo Wis aku. wis persis sing nyaran lho. Sing Halo. kembar ya. Coba. Padha to? Dibuka, Cik. Buka Le. Buka. Oh iya, nom-nom aku mbiyen ngono kae. Ya apik kae no kae sik utuh kok. Kudu Yo. jenengan wis entek. Wah, lho kayak malah kekerepen ora isi kayak iki. Mending aku arang-arang ini gede-gede wae le tak dani. Ya tekan ngendi iki no? Nadian. Kan Nadian. Manatian weton sarata Wetan bali ngolon opo setiane kelakon setiane kelakon Katampi langgamipun samping gunung Mbak Yoga ngatur warga masyarakat. Bismillah punawiti monggo.
opo lali Neng gunung tak cadangi saka Sumpah. Rada maju, Mbak. Nah, ben ketok. Set. Nah, maju, Mbak. Nah, tengah, Pak. Nah, pancuran kinapit sendang. biyen Kok biyen? biyen ki pancuran Saiki? sat Kok iso asal? Asat. Meng hari tes. kari padasan ki Oh. rumutan ki tas suwe ra diisi yuh Sembrono kok. ngono bahagia aku nelongso Ya, terus ke. Sekar bisa Gunung desa tapi raja. Bertanding. Ora ilang bone padha lara ayo Garapane apik. madhep rono ya gidul Ngene. iya balik Mbak, rono Mbak. bluk dul bluk iya Kok ana bluke? lah jare bluk kene gidul kono bluk bluk aja cepet-cepet bluk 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 Nek nggon aku unine kepiye nggon aku? wis ora muni blas ngono Wis ra ono ya, Mbak. Ses los gini iki wis Wis gelem. kur kari Ora muni gur bekos. anu Brono. bojoku kari Ngono kuwi lho senengane kowe iki banding-bandingke wong wedok liya ning ngarepe bojomu ki ora pas. kepiye to Hargailah istrimu. Lho, aja ngalem wanita liya ning ngarepe bojomu dhewe. Kuwi marake lara ati. lah sok semenen aku ngalem karo si bluk iki kowe madhep pomrono nah dadi aku le ngalem eneng burimu nek temen Betul, Mbak. Maksudnya ya aja nganti aku krungu lho. lah ya kupingmu ki tinggalan ngomah Ping panci apa kok ninggal ngomah. Sunane digongke ya, Nak. Gong, Nggih. sok
bisa Mbak Yoga terima kasih alon-alon. Nah, iso munggah Rano. Iso cah pinter kok gur kowe ora munggah-munggah. Tegese munggah kuwi lho. Oh iya. Sampun yu cange. Ambutan podang kuning dari Pak Mariono. Ki wah iki sing ngersake podang kuning akeh banget ki, Mbak. Podang kuning dadekke siji berarti dirapel. Bola. Mbangane kok minangani bola Bali ayo ta. Sisan nggih. Dadekke siji mawon kersane ajeng ada tusuk-tusukan kok. Podange dadekke siji. Terus niki anu sugeng dalu Mas Yusuf nyuwun tembangipun mendem wedokan sing nembangke Mbah Baut kalian Mbak Niken utawi bintang tamu kula mirsani sambil layah-layah kundur saking kantor wong nggih saking Pak Nanang Prasetyo Banyuwangi transfer 200.000. Alhamdulillah kabar yang mengembirakan. Transfernya mlebu rono lho. Lah yo kan ning kanca sing nampa kabejan awake dhewe kudu melu seneng. Oh ngono. Ngono kuwi manahi panjang umur, rasa panas pikir. Rezeki wis rezeki dhewe. Dalem Ya rasa karo nangis ngono kuwi. mboten niku dasare kula ngeten niku. Dasare. Dasare nyeluntrut ngeten iki. Dasare nangis apa? Dasare. Berarti podang kuning rumiyin. Podang kuning. Nggih, podang kuning. Podang kuning. Iya. Pas Ayo. lho Pak Jumbuh. Iya. Ayo Mbak Yanti. Sinten menika? Dek Yanti. Oh, Dek Yanti. Dek Yanti, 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 Tenan. Yanti. Yo anti ki fene. Wah, tenan. Dek Yanti. Oh, Dek Yanti. Alon-alon no, alon-alon no. Apa to? Apa kok klotik? Kuwi duduk barang. Kene aku ki nek munggah medun ra tau tok gak meli ngono kuwi. San wong wedok liya Nek aku sik medun piye, Mbah? Nek aku sik medun. Iya, ya, Pak. Kepe. Medun tak apa Pak. Ngene, turun. Nek Mbak Niken. siji lho. Malah geget. Ngerti mau midak iki men muni. Podang kuning diaturke kata sanget pamundutan ingkang lumantar live streaming. Nggih, sedaya BA kemawon. ugi Bapak Ibu ingkang mirsani. Kang sami nubar wonten ing dusun-dusun matur sembah nuwun iki kata sanget. Ugi ibu-ibu PKK wae. Oh, nggih. Ibu-ibu Ibu-ibu PKK sing nah. arak iki Mbak Niken kan Nika, Mbak Nika. Matur nuwun pun dimatengi Nggih. masakane mantap. Iki wau kula pun matur kalih rencang-rencang mangke ora ditelak sak untawis wong sing masak ajeng mirsani limbukan rumiyin. Lah terus engko masake iki Anu mawon jenengan siapi sarimi mawon dadi mangke dikan setunggal-setunggal ngeten kalih jarang dados sepecon. Kayak dikum. dikum kaya kumban. Lah ya kukuman sarine. Yo. Nyingkat Podang waktu. kuning. Nyingkat waktu langsung ya monggo. Ya. Langsung. Oh, langsung. Irama seger. Oh siap. Oh, siap. Kumbleng kuntak. Iya. Maja. Mitra
luar biasa. biasa. Garapane ngejo nganti ya sing sekop-sekop, ya sing nganggo Nganggo mandek. mandek. Kudune nek Riku mandek kene melu mandek ora, Mas? Terus. Riki terus. Wah, ya kudune nek kono mandek kene ya mandek. Lagi leren jenenge. Lah ketok le ngongso wong kono mandek kok kene ngamuk. Lah nyatane kono mandek kene mangkat gek melu. Yo garapan lho Pak, dadi gamelan iki diolah. Wah, rasane kaya ngopo. Rasul-rasul malah ngolah gamelan kono ki. Ya liyane wis do masak iwak kono malah kur ngolah gamelan. Teget. Tegese gendinge lho sing diolah. Lah, gending ki ora nek pupune ora enak ora diolah ki. Tetep pupu gending lah gek enak. Garapane lho garapan. Angel. Angel go PR aja digarap iki ndak jeblok. Wis Maning angel. jenengan le ngendika ya marahi hiperbola kok, Mbak. Lah pripun? Lah ya kowe mah lho ngolah gamelan kowe mah. Maksude ngolah lha yo ngolah gamelane diolah. Lah iya Men dadi apik mau kadang enek sing cepet, kadang enek sik rindih. Lah nek kuwi menurut kekuatan masing-masing. Cepet karo rindik Dono- kuwi. Lah nek sing dono- sepuh-sepuh tak cepet Sampun, yo Mbak, lepas. Matur nuwun Mbak Yanti. Iya. Kudune mau pas kono mandek ki awake dhewe nganggo background saka mburi ngono. Kok kono kok Rahul Anjeli. Ha ngono. Kayak aki iso awan. Masa Rahul nyanyi podang kuning? Nonton film India mempeng-mempeng lagu niki podang kuning. Lagi iki Rahul karo Anjeli lagune podang kuning. Bukan sing lagi viral si Rahul karo. Lah nek yo ora mungkin Rahul iki nyanyi podang kuning, Gus. Nek ora Rahul karo Anjeli yo ganteng tenan Yanto. Nggih, napa meleh Napa menika? meleh? Lah, Nggih. napa meleh? Di kowe slendro-slendro diselingi pelok. Apa? Mendem wedokan kuwi mau. Duh, ki. Ya toh, iki ngaturke ben imbang, Mbak. Wis ngaturke slendro rong tembang, ya iki Oke. ngaturke pelok rong tembang juga. Oh, bar mendem wedokan mau apa manis. Manis. Oh iya. Manis pas kados kula niku. Ora sing kaya ngopo sing mendemi wedokan ki. Yo iki kan gur lagu, Pak. Lah. Lagu iki kusurasane mendem wedokan ning kok isine apa ngono. Heeh. Lah nek Biasane mendemi ya isine ora enak ya. Wedokan ki nek nganti mendemi isine mesti ora enak. Noro arep Mendem wedokan ki tegese lagu. lagu nganu lho kono ki kedanan. nek kuwi Kedanan. nek kuwi ngemu pitutur, Mbah, senajan to judule kaya ya wis dicoba wis dirungokke wae. Nggih, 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 nggih. Dicoba. Mak klengkus. Bojoku mak klengkus. Kumat apa, Mbah, mengine? Mboten ngatur niki. Mboten kan sone apik, nek sone apik iki nggambekan kowe muni. Oh. Oh, nek kowe mengi tenan nek kowe. Lah mbah niki le konangan mergo dikek ison ya. Ayo coba sepinten, Mas. Mbak. Mbak. Mbok Mbok Semu tenan. Urung. Urung tak ku? urung. Aku njaluk Aku njaluk tirabeke. Oh aku. Iya, Sarwa toli. ngono kuwi kok malah tekon. Kene le tekon bojoku karo tole sapa ngono kepi to? Maksud karo Eh. Karo sapa tole? Ora rungu kuwi karo tole. Karo sapa tole ngono aja kewalik. Iya. Kayak kuwi sing penting. Sing penting. Walik bojoku le tekon ki. Karo sapa tole aja karo tole sapa. Jan bojoku ngizin-izin. Gak aku. Gak aku. Kepiye teputake? Gak aku wis bener karo sapa tole. Oh, krunguku karo tole sapa? Jenengan nyauri. Sing penting. Sing penting ana nyawani.
Raul. Baleni. Lah tanggo polah kan kepencet. Kepencet. Bedane nggonku karo mik iki. Mik pencet. Orang maksudnya miku sing omah kan ngene kene lho Mas. Jenengan ra pirsa to bojo kula bar tuku sound bluetooth. Weh. Dadi mulakno ngandhake mik niku ki teng omah. Nggih. Niku ki wingi online sound bluetooth 350. Oh nggih. Mike loro kemeling niku. Nggih. Gek jare wis entuk nganu Pak pesenan. Ronggon. Elok lho 350 lho entuk ronggon. Apa Pak? Nggo apa? Disewa tahu bulat karo basgol. Berarti sing Bapak Ibu, iya. Pokoknya gak ngersakaken tahu pulang. Payu. Karo nggo ider iwak. Mbok sok aja gegeden empyak kurang cagak. Wah, lah ya sapa ngerti to wong itik-itik iki saka cilik isih. Sapa ngerti aku tuku son butut sesuk iso tuku lemah. Lho. Timbang tanggoku ado lemah tuku son, sone jebluk lemah ilang. Lho. Ah mending aku pokok sithik. Oh iya. Bener. Lah jare wingi sing kuwi pesenan ronggon kuwi, oh ya iso tuku lemah. Ya langsung tak tukono lemah. Lemah apa? Nggodhog-godhog atas kan lho, Bu. Nggodhog kamplong. Aduh simbok mending kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awak wangi bayi. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa. Ayo lala. Wangi bayi. Yen mengkono aku tak nyambut gawe. Simbok Awas. weteng kulowe ana gedang coba tukokno simbok aku wis
Dole-dole ketane abang dicampuri kelapa parutan. Dole-dole rapine gampang paling penting golek gawe. Wangi bayi. Aduh simbok mending kawinan. Aku wis beto. Oh, Aduh simbok ora bisa turu. Awak lagi napek nyenyet malah. Apik banget. Garapane jos. Kompak yo ngene iki yo. Ya. Tinggal ngomong apa? Anu ngenteni awake dhewe. Pengedrake nyetet ngene iki. Genti ngeprank. Nunggu awake dhewe anggere awake dhewe ora kon meneh tak ngene. Kon kowe ora kono. Heeh. Ora gampang wong kebujukan. Kudu bisa. Mengkono mbok aku tak nyambut tak gawe. Karena kaya mawa pitutur ya Bu senajan judule mendem Nah, iki aku mendem wedokan urung nek mendem bengok. abengok ora mendemi, Mbak. ora mendem iki sing mendem iki kahanan. Curhat. Mboten. Mama melih menika ingkang dereng cekat-ceket turene. Nggih. Menika wau saking sedulur apa jenenge? Manis. Oh iya. Manis karo ayang-ayang dadekke siji ra ya kena. Oh iya. Nggih. Sisandene lepelok, Mbah. Nggih. Terus iki ana selendang biru. Oh iki kok utawa pepeling. Oh iya diaturke sing endi? Heeh. Slendro loro, pelok loro. Maksudnya pindho-pindho ngaten lho, Mbak. Nggih. Oh iya. Manis. Manis. Apa Mbak Via pengen nembang? Pengen. Oh Mbak iya. sinten? Mbak Via pengen nembang. Pengen. Apa ngelirik kula ni pengen. Lah nggih. Mbak Via iki nama pendek. Heeh. Nama panjang Mbak Via Patuk. Oh, Mbak Via ora pengen, Mbak Anggi sing kepengin. Oh, Pengen. Anggi yo ngelirik aku ni pengen. Heeh. Sing pundi niki Mbak Via napa Mbak Anggi? Mbak Anggi. Banggi. Oh, iya. Oh, ayo no. Mbak Via ki repot kok seratenane, Mbak. Anget. Kono kuwi biasane ijo-ijo nek sore. Wis parfuman. Sik. Kok beda karo yoga mau? Yoga medun ki belum. Sembrono. Barang ki mak kerompiang. Tenang kowe no. Bebeda senengane. Nggo ngoten niku. Saya kandel. Panen no. Jahat ya, Mbak. Oh, dasare keke penjahat no. Wong hati-hati kowe. Lho. Sing ngendang kaya apa? Kayak apa? Kaya Ora cilik. gayenge. Ayo no. Nggih. Napa niki? Manis, monggo manis.
pancene tresno kuwi akeh pacutan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati anggote Senadyan punya ra bisa nopo bakal tak coba yen burung tak bisa menggang kuloso. Amas kowe sing sayang narilo aku Mas Musti kadeng ati tungaku siji tresno iki abadi oh dewa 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 soro tangane munggah bareng Nimba sumur. Nimba sumur. Amas kowe sing sayang narilo Mas Musti kadeng ati tungaku siji tresno iki oh we Ki cara filme saya ilang. saya kasete mbiyen lho cara entek. Ya, no. Kasete ki nyelot entek. Iya, kan kasete Ngelokor. kasete ngelokor. Tiba-tiba. Enteke ngono kuwi, Mas. Enteke ngoten niku. Rampunge ngoten. Oh, alon. Ku beda ya awake dhewe kene rampung cepet Ibu. Dewa. Kene alon. Dewa. Lah soalé keri dhewe tak rewangi, Lagunya. tak pateni, ngono kan mati. Oh iya. Tak antemi. Ping penyunyu. Matur nuwun Mbak Matur nuwun. Anggi. Mbak Anggi. Amas Oh, iya. mindak Iki pite. lagune mempeng tenan anyang-anyangan. Ayang-ayang. Ayang-ayang nganti. Anyang-anyangan piye ra. Iya. Wis bar ngaturke pelok, ngaturke slendro. Bu. Oh iya. Bar belok slendro, belok slendro, belok racing, Iya. belok. Ora kuat tenang saja. Menapa? Napa niki? Ayo Mbak Fia ayo. Oh, Mbak Pia nembang. Yo. Iya. Yo. Nah, Ayo Sepote no. apa, Mak?
Nok piye? Ora usah seperti parfuman nek. sih. Oh lah iya. Waduh. Nganggo cidok ngono lho. Sangu panili. Parfum, Eh, parfum. tak kira Yo panili ngene sing iki. digawe. Beda karo awake dhewe sangune Presker, Remason, Wangi PPO. kene pilekeng mending karo ora wangi ning sehat aku. Ben. Wis minta spot, Mbak Pia nyuwun spot, Cok. Anu tulung Mas iki piye cepoten Mas? Spot Oh musik. sepoten Mas. Yo, spotnya ra apa? Ganteng tenan. Alah giyang-giyang. Ganteng tenan toh? Oh, lha yo apa? No, yo spot Ayu tenan. keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil Namita, kereta berkuda, beca, bawa-bawa saya duduk sendiri sambil melangkah kaki. Blaku weru, blaku weru, blaku weru, blaku weru, blaku weru. Lah mbok mau-mau piye Mas? terus ora tak jarangi kowe. Ora ngerti wong wedok liya goyang nganti ugat-uget. Lu arang lu ning pemandangan kene iki. Lono wong tuwa ke dipamiri ala kadir. Ala kadir. Aku ning kono lir. Lah coba nek aku sing goyang kepiye? Ayo. Saya duduk sendiri sambil melangkah kaki. Nang kamar mandi sik. Lah ngapa, Mbak? Kok kesusu ning Itu kamar apa mandi? piye karo ngono? Beda. Kene ki ala kadir kene. Terus aku ora tak jarangi kowe tak jarangi. Urung tak jarangi wis melonyo. Wes gari bubuti. Senengane. Ora iso dibubuti no. Lah? Ora iso dibubuti. Rasa tekan mangsane blondol dhewe. Ayo dhewe. Golokku ki gayeng. Iya. Kuwi jarene ora kangelan bubuti ngono. Lah ngapa? Kok iso to? Nggih. Yo. Sugeng dalu, Mbak Sugeng dalu, Baut, Mbak Nike. Pia. Sugeng dalu, Nok Iya. Balendo, Mbak Cange. Oh iya, sing dalu. Dalu. Sedaya warga Wareng. Nggih. Ngaturke panuwun Pak Lurah rung. Sampun salim. Wis urung ya? Ambo. Lah piye to Urung, no wong wis Lah ketemu. burung kowe mau sing tak salimi mau lurah pasar ke mau. Kudu lurah Pak Lurah kene. Kudu Pak Lurah Wareng. Duh, wah Kleru. nganti mantep ngertine Pak Lurah kene malah lurah pasar. Kleru. Berarti apa baleni nek apa ya? Baleni ora jupuk wong, jupuk wong ya silang senengane. Ngaturke lagu apa Nduk Cahayu? Nggih. Lah napa? Sesideman. Oh iya. Oh, Wah, ora sesideman. nganggo ala kadir iki kok. Iso dikaya. Iso apa? Kepiye iki sidane iso Lho, ora? sesideman. Iso digawe kadir-kadir ki mau iso. Aja kotar kadir no. Pas lho, pas. Ala kadir dir. Iya. Apa to kuwi senggakan apa? Senggakan lagi tren. Kok trending to ki? Tren. Viral. Apa? Viral. Ora nganggo. Lah, Spiral udah spiral. oh. Yo. Di bawahne, Mbak. Wah, jangkep. Oh ngangge bawa. Ya. Heeh. Yo, Ayo no. Ayo bawahne. Ya. bawani. Ben penjenane Pak Gianto ki sesuk diampirke kowe. Waduh, mah wedi aku nek diampirke. Lah ngapa? Lah iki niate apa? Maksudnya iki diambilke ditimbali ning kono. Oh, kali jenengan. Gusti Allah. Gede. Ganas temen to iki. Kali jenengan mboten, Mbah? Mboten, Dik. Mulakno piye-piye kowe sing iso nyerateni yo gur bojone Iya, dhewe. terang. Sirku arep ganti aku debule luweh Rene. kabeh. Gelem rene ora? Yo. Wis persis ngono. Angger arek entuk tenor ngono kuwi. Gelem rene ora? Jangan salah. Laki-laki itu nek manut ku ora mergo kalah, Terus tapi mengalah demi keutuhan rumah tangga. Oh. Contoh wae lho, akeh-akeh wong wedok ora ginu-ginu. Lho, wong lanang ngrisung-grisen ora mergo teknik kurang pan.
prihatinke. Lho, Oh lah iya. nah iya, ning yo dasare dum-dumane beda. Iya. Aku krasa lho. Bojoku ya cilik. Wah. Mbok coba video call, Bro. Iya ngalah. Piye maksudnya iki? Maksud iki- Sawakane kaya jenengan ngono ki lho, ning lan luwih dhuwur luwih bagus. Walah, kowe ku rasa gleleng bojomu bagus, malah perubahane gratis. Kok umur 50 ki bojomu wis trowang-trawing kene. Lah nek aku to krepcak elek tekan 56 ya jek elek ngene iki lho. Ora ya Mbah Baut ki ganteng kok. Kula fitnah terkejam nih kowe. Ngomong ganteng iki nek ora entuk lemah sekedhok kae. Pak lemah ra apa-apa. Lemah tenan dipek tenan. Sing sekedhok pen. Tenan. Ning yo kuwi kae jek 3 tahun. Ngangsur. Ngangsur. Yo, Deman monggo. Wiwitane Ben kono sing wiwit sing rasa. iki engko nek rada piye ngono ora apa-apa ya, wis 5 dina iki. Ora piye-piye iya. Ora apa-apa nek kandhani saiki agi hawane klerek-klerek doan. 5 dino pisan lemes-lemes. Heh? Aku yo bar mrisake. Tek pira, Mbak? Nah, aku ora. Aku ngombe obat puli awet kengkeng. Mbak pira aku tak melu tuku. Kancane do mresake ngombe vitamin aku kur mangan obat puli lho kene iki kekel terus aku ki aku. Panggri teko goyang begini. Lah sing tok keke nggon gelas wadah tutupe pink to. Sing tok keke nggon gelas tutupe pink kae. Iya. Layak tak ombe. Aku sedina gur kental kental Rawet. Aku ya pengen main kental Wah, aja ora kena diteko. Aku ya ngene. Ayo. Iya. Anderek. Anderek sang peki. Priya. Bagus kang oleh budaya sawen menyang kota gedhe Bendara. terus Wah. yung Enak yo. kuning Saking. Saking. lagi anak. Oh Mbah Baut to iki mau ki. Senengane kok nganu aku. Swara kurang permono. Ing wasis Ngrum. Ngungrum marang bendara. dia sulis yo. Kok urut to? Lah yo kan rene kudune. Pijer. Incangake alis. Apa tidak dijenggit ngono kuwi? Lah kan yo ngincang rene. Sing kene, sing kene. Anu tarik enak. Sing berkutu ngono no. Ora kudu dukun mlecet. Dok tegel karo wong tuwa senengane. Iya digangge. Terus tresno. Deman. Tung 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 sahur. Senengane anakku.
Sasampunipun sampun katur tumuli badhe kapurwakan setunggiling langgam sersir deman. Sesideman. Sesideman. Monggo. Lumantar swantenipun genduk ayu. Wia. Via, Iya. kok Wia. Via. Duduk. Undian yang selanjutnya dipersilahkan. Wis, ayo no. Iki nek ora Ayo, dijaga. Mbak. Gegeti, Pak. Sosok menaki ngomong nek redok iki. Ada kok ngandani Lah untung jantungku tak titipno gedang. Ngono ora ya copot iki mau. Awit dalang ki wis lumrahe nek mara-mara ngono ki wis lumrah. Yo dalang ki Jenenge apa, Pak, penggaweane ngene. Ya iso to, Yohan. Iso ning tanganku lara. Iso bojoku meneng-meneng nek dilarani dadi boyo. Monggo, Dek. Jangan didengarkan. Itu Nggih. gosip rumah tangga. Ya. Pun mriki mawon. Iya, lah seratenon aku. Enggak. Luwe becik patenana timbang Jagono senadyan bocah kuno aduh andriku jiwa raga kukakurung kakurang matan mamprung. Pakmu, Radharana. Pakmu men aja weruh. Radharana men aja ngerti pakmu niku. Kono iki duwite wis digawa aku kabeh. Duwite wis digawa Piye kae, Mbak? Arep kepiye Lah kowe kowe iki? entuk apa? Arep kok ngrayu wong wedok ki nek ora ndek ragat. Yo sorry ya, Dik. Lah kepiye iki? Sorry ya. Kono, Semua kono tinggal terus-terus. selalu, Dik. Ya wis kepekan. Aku ora mulih dhewe. Aku ya ora melu kene, Dik, ya Dik, sepurane, Dik. Lagi aku kon melu sapa? Alah wis kono sak sae sak oleh wis Dik, aku tak melu kene. Aduh, ngalamatane Arep kok lagi. kemangi ki ora bondo lah kene yo kekur. Yo. Wah, ya bondo ki perlu kok ya. Iya lah, Ya aku tak melu yo, An. Enggak aja. Wis ben anu pakmu wae wis ben. Iki dari Avi Bangkit Jaya minta lagune Lewung. Ya. Mugi-mugi sedaya warga paring dipun paringi sehat, murah rezeki. Ya. Salam kagem Mbak Niken kalih sedaya warga Wonosari kalian sedaya kru layah kembar transfer Amin. Oh, nggih, kru layak kembar iki Mas Agus dan Mas, kawan-kawan. nganti ngeling. Ngertine nggawa duit. Padahal kan duwe iki tuku aki motor kae. Dikene kene. Genteang-genteang iki aki tak omongi. Lah ndek kene kok kowe gelem diapusi. Adena ya tot-totke. Lah rumayan aki ya payu 200 kok. Ya ngono kok sak oleh. Ayo terus ke. Terus kena yo. Iki opo isine? Urip ana kutha gedhe
Monggo. Weh he he ha. Jekulane selerane Viyaki tuwa. Kok selerane tuwa? Ora masalah. Lah kalih bojoku arep bali wedok cipika-cipiki. Kowe iki lah milih sing menep. Menep apa kenjelokan sendok ya. Sendoke kaya Viyaki ya mungkat ya. Tesih wonten dari Afi Bangkit Jaya, minta lagu Lewung. Mugi-mugi sedaya warga Wareng dipun paringi sehat murah rejeki niki ningali lewat streaming YouTube. Salam kagem Mbak Niken, Mbah Baut lan sedaya warga masyarakat Wonosari Wareng. Kalian sedaya kru Layah Kembar sampun transfer 100.000. Siap. Oh, siap. Iki dimedlekke wae, Mbak. Oh, nggih nggih. Ini Saka pepiling nyang ninggal katresnan terus kari dhewe Lewung. Oh ya. 3 lagu iya. Sing minangkani sindan-sindani kabeh kon maju. Oh ya. siap monggo. Makasih Ki Adilanang Mas Agus ya mirsani, Mas Agus Layah Kembar. Ayo. Sing nimbali ki ya sing bener masuk gur diawe-awe ngono. Kan iki wis rada sepuh dadi. Sepot nganggo sepot. Njaluk diublek rebutarni po. Jenengan nek diblek ibu, wow. Tenane. Wah, penasaran aku malah. Pundi menika? Cek pundi? Ae sing nom wae. Oh, nggih. Aku ora kepenak ngapa. Nggih, berarti Mbak Yanti, Mbak Anggi, Mbak Via, Mbak Via, Mbak. Oh ya. Mbak Yoga. Aja sepiyah-piyah nek Ora aku. Ora apa-apa, sing penting kan nyaman sing ditimbali bluk ya ora apa. Padahal kaya aku diceluk baut ora masalah. Baut. Lah yo jenenge yo wis baut kok. Lah iya, dadi kan ora masalah. Ning rekeninge ki ora baut ngono ora kok. Sinten? Sapa? Jangan Pak ya. Jangan ya Pak ya. SPC Danu Muryono. Ya. Jangan ya Pak ya. Ayo Mbak, Monggo, Mbak, cekak. Ya apa peling sik Ayo ngadeg sik. Oh ya, ya ben Terus, siap sik ya, informasine kok ya ora. Bapak.
Wis wiwit iki wiwit meneh. Mbah, Mas, kayake kedanan karo jenengan, Mbah. Iya. Ora ngerti lelakonku. Ya. Nah, yo. Pik, kepik. Bare. Lebih. Aku tak mau diriku di madu. Kuwi cek-ceke si Mas Adi Waluyo kowe lho. Sok dienggo ning Malioboro. Bare. Ya monggo. Ya, pepeling monggo Mas. Kok Pak dhewe sing nepunge, Pak. Ku medley ninggalkan tersenan karo leweng ya nduk. Wah ya. Nggih. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maghrib lan isya jangkepe Rayo dene ditandem saat sunae Aja sambrono iku perintah agama Kelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Nimba sumur, nimba sumur, nimba sumur, nimba sumur, nimba sumur, nimba sumur, nimba sumur. Oh, la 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 la.
bisa isih kuat. Isih. Santai wae. Neng ngarep, nek kuat neng ngarep, neng ngarep. Mbah Baut depan, Mbah Baut. Di depan, di depan. Depan. Biar anak-anak niruin jogetnya. Ya niruin ya. Madu Krono dadi sana. jenengan ki dadi struktur. Intros, apa intros? Pemimpin iki. Kondektur, kondektur, Intros stop. Stop. Setruk. Setruk. Instruktur. oh ya Ini inspektor. Oh lho. Kuwi iki dadi instruktur jenengan. Intros stop. Yo, yo. Piye? Buka sarang-sarang. Ya. Ya. Sareng-sareng, Mbah. Sareng-sareng. Yo, lu. Ji, lu. Jenengan iki sareng-sareng. Yo di Sabda pandita ra Kisro, kisro. Tirana. Kenok, Mbah, kenok. Piye, Mbah? Marem. Wong nek murka ngono kuwi, ora cukup siji ya. Lagene diayahi wong 5 ya kaya ngono. Lemes. Tibane gur lemes ngono. Pas. Iki langsung medhot mesin. Tekan omah ge kerono, Mbah. Lho ngalah. Ngejene sing dienggo polah ki pyo. Ku sing sandingku pure. Nek aku ndas ora metu. Padalah matur sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih, geguje kancak untawe. Wis setengah siji. Wiwitan ngantos pungkasan anggenipun caos panglipur keladu atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Sami-sami. Dinunga sedaya pinaringan sehat. Kula Amin. kaliyan bojo kula nyuwun pamit. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Nduk, terus ki lakone. ya kirepate kasih Iya, khususon laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisena Nugroho wae laruhi para binendang saknus wantara Al-Fatihah. amin ya tadirake Tansah marmamoring sukma Sinos moyo winaya ngasepi sinimpen telenging kalbu bambu kaning marana talen saking liya-layaping aluyup pindha